kurengan koro akarono karena marti siwi sinabung resmine gitu Sinukarto aduh Gusti wakarti ning ilmu engkang lumrah aning alam donya agama ageme ngaji Sopo entuk wahyuning Allah ya tumilah manulah ngelmu bangkit kan memangku mangut puting jiwa goyen mengkono sinebut wong sepuh lirik sepuh sepine ngawuh awas urune ngatunggil Karmayang wong wilayah sekarang bawono langgeng sekar kacang wong wilayah sekarang bawono wong wilayah sekarang bawono kurengan koro akarono karena marti siwi sinabung resmine gitu Sinukarto aduh Gusti wakarti ning ilmu engkang lumrah aning alam donya agama ageme ngaji Sopo entuk wahyuning Allah ya tumilah manulah ngelmu bangkit kan memangku mangut puting jiwa goyen mengkono iso sinebut wong sepuh lirik sepuh sepine ngawuh awas urune ngatunggil
sekaring bawana langgeng sekar kaca